wis tak masakke enak-enak, gek malah mulai dhisik. Yo iya. Nek dipikir yo lara, dirasake yo lara. Lara tambah lara papat. Ya wis lah, sepenteran cepat. Joko mlarat wong tuamu pangkat, aku wong desa uripmu wis mulya, iki wis wancine kowe didhawuhke. Ya nek iki rampung tenan to. Ketoke kayak panjul toh. Wah, panjul tenan kae. Tak paranane. Niat kerja ora golek perkara, niat golek rezeki ora golek rai, ora balapan apa meneh ugal-ugalan. Ngene lho, kerja ora kudu dasinan, macak rapi, sepatunan. Mas yo gur ning sawah, mugi yo entuk rezeki kang berkah, barokah, kathah, syukur-syukur iso munggah ning Mekah lan turah iso nggo tuku sawah sing kathah. Wah, indah. Nek omong bojo dhuwur-dhuwur njul mengko nek kesamplok pesawat jepat ora sida entuk berkat malah sekarat. Sampeyan to, Dik. Tobat. Lah iya no njul penak ra penak ya penakno wong jenenge golek duit. Aku ngene wis tak niati kok, Dik. Kerja tak tekuni, dolan tak kurangi, entuk sithik tak celengi. Pangangkahku sok mben salatmu tak imami. Omong kok manis menton njul rubung semut benjut engko. Oke. Lah kok tumben men kowe ning sawah, Dik? Ana apa ya nan iki? Iki mau aku arep ngirim Pak ning sawah. Kat esuk urung sarapan. Lah kok tekan sawah diomongi Mbok Semi jare Pak wis mulai. Ngono nek arep ngirim kok ora ngomong Mas Panjul, ben Mas wae sing mangkat ning sawah. Ora ngomong kepiye to njul wong kowe wae wis ning kene kok. Lah kan iso WA ke nomor saya to, Dik. Kowe lho njul HP ora gablek kok WA barang. Oke, Dik. Njul, kowe mau mangkat rene wis sarapan urung? Boro-boro sarapan, Dik. Ngombe wedang wi lho. Aku njaluk karo tanggaku. Bezuh, lah nek tak kei kirimane Pak iki gelem ora njul? Bangane tak go mulih. Tagihan iki mau sing masak ya aku. Dengan senang hati to, Dik. Masakan calon istri masa tak tolak. Kan aku yang rugi. Oh wis, iki ge mak menjul, mengko nek wis rampung, adayar tak go bali. Siap. Dengan senang hati, Dik. Jane iki masak apa dicampuri banyu segoro. Asine ram. Bocah tau mangan apa ora to jane iki? Pinjul, enak ora masakanku? Enak banget, Dek. Pokok nek anggere kowe sing masak, mesti tak entekke tak maem. Nek ora umum wae. Dari saiki dientekke lho, Jul, mengko ndak pitike mati. Ngono lho Jul, nek mak iki kudu dientekke, eman-eman sik golek rekoso. Eman ya eman, ning nek lemu masak asine kaya ngene iki apa ya durian. Lah ngopo to Jul, lambemu kok incap-incep kaya silet pitik kaya ngono. Ora enak masakanku. Nek ora enak apa ya entek sakmono mau. Lah kok incap-incup? Nglebokke upoi lho. Jane nggawa banyu ombir apa Dek kowe? Donjol, tiba lali ya orang gue ngombe. Tak golek ombe sik, Dik.
arep nyandi to, Dik? Yo mantuk no. Yo bareng wae to, Dik. Mas yo arep mantuk iki. Ini kan penak Abdul Gabah entuk duit. Cileret 3 4 5 6 7 8. Ya iya. Nah, iki sing 200 kok tinggo karaoke. Sing 100 tinggo ombene. Nah, sing 100 tinggo iso tinggo tuku beras karo nggo tuku jajane anak wedok. Jenenge kripik Candi Rejo. Sithik-sithik sing penting rata. Ya iya. Apa kae? Sik. Karaoke untuk rakyat miskin. Bapak iki ngene nek aku sing dadi presiden ora gur karaoke untuk rakyat miskin. Neng tak tambahi iki yon purel bersubsidi. Bayar sak duwene. Yo iya. Janjane iki bensin apa piye to? Kok bersubsidi barang. Jane iki karaokean apa kramat to iki? Jangan tahu dibumboni tumbar. Nek wis metu aja lali mbayar. Ya iya, mlebu urung iki lho, arep mbayar. Kasmi, dek ini sambat ora duwe beras. Arep nyelepke malah tutup. Tak jak bareng men duwe kanca. Yuk Kasmi. Yuk. Ya yu. Jane ono apa to yu? Iki sida nyelepke gabah ora, galon narta wis buka. Walah, iya yu. Heeh, sida. Engko tak ternendono gekan, tak golekane kae sik ya. Ji, loro, telu. Loh, perasaan biyen iki papat masa gergane telu iki kepiye ya? Ya. Ya cek dengan dia masak di pantai. Kok sing sak bagor iki? Lan jenengan iku madosi napa to, Mbok? Goleki gabah iki lho, Nduk. Dek nenek iki patang bagor masa gari telung bagor. Lah masa iya nek dipangan tikus. Tak golek iket mau kok tikuse ora ono.
Gabah didol pae kok mbok goleki. Aduh. Ceplosan bakal geger gede nih kok. Walah, layak wingi tukang tekon gabah wis garing apa urut. Wah, jebulane arep ditong ngono to di. Kasti. Yo, ngati-ati tak goleki iki.